Ibu Sukesi Rahayu sasana kula aturaken dados bawanipun sampun dipun aturaken Mak. Kalajengaken langgamipun katur dumateng keluarga besar FKUB wabil khusus dumateng Bapak Rajimin. Mugi-mugi dados renaning penggalih, rejekine tetep kathah, waton rejekine tetep melimpah, wayang kulit ki aman lho. Oh iya, pancen panjenengan iki minded neng wayang. Durya piyayine alus, blater, sumeh, remen gojek ya, Mak. Kuwi sing ndadekake panjenengane iki sehat panjang yuswa ki kuwi kok. Iya, monggo Bu Kesi langgamipun dipun aturaken.
endahe budaya iki kaya ngene ya, Mak. Saling menyelamatkan. Wah iya. Terima kasih, terima kasih. Iki ana bintang tamune. Sapa nok? Mbak Mimin karo Mbak Apri. Longgar to panjenengane. Weh, piye to? Panjenengan iki longgar tur dasare wis sehat walafiat, tur dasare Mbak Mimin ya wis tobat tenan. Ha iya, syukur. Jeneng kene iki lho letake FKUB iki nang kene iki. FKUB. Ora mung ngrukunke umat beragama Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, ning nyatane rekor pada malam hari ini ngrukunake wong lanang, wong wedok karo bancine pisan. Ngono kuwi. Ning iki multi talenta. Temenanan elok tenan. Ditampilake yo iki mereka berdua wis rawuh. Monggo cublak suweng Mbak Mimin Apri, duo sinden Klaten. Yo. Oh. Hai. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur. Sehat nggih Mbak Apri? Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Jenengan tasih kemutan kalih kanca niku elok. Nggih, tasih ngoten, nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Napa ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire ajeng dianu Mas Imam, tujune kula terus dilindungi FKUB. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek, Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngerokno yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Dek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine Mbak Siladan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis pindah. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa kudu bintang tamu. Tak kira kowe niki wau dereng sekedap Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni dalang kondang urutane. Diajari lho. Rada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki maksudku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ora kuciwani. Etutut ya madolke. Wong jane penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. kok sik to
Pak Yoyo. Sampe nang kok. Sik tak leganane. Nggih. Kula badhe nasional men mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho Sugeng Dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng Dalu Mbak Apri, Sugeng Dalu jam pinten? Aku dianggap batang ya akhirnya. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung marahi. Mau lah Sampun Mbak. kabeh mboten amuk dalu menika. Wih, dune montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke mimin dilewati salat malam. Ketemune mimin. Ketemune ora mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantung pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun nggih Mbak nggih. Nggih, Sugeng Dalu Pak Yoyo. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan ugi barokah panjenengane nggih. Kerukunan umat beragama. Ayo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sing den pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piye bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra njenje ta ngagem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni iki ono kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kaya trek rekote elek pamane. Lah Sukimin ki sapa? Lho, ora ngerti to. Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. heeh. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki rak iku mangkal rak ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang rak ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula. Sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo Satu satu agama. agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh-kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik, sing ora apik, sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon kae LDII, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake sing ora gelem rukun, sing gawe cerah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Sik tak pedho dhisik. Nggih. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki soal iki soal Ora main-main. agama lho, aja main-main lho. Iya. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh.
Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, lah, kula kowe lak nek takon. arep nguri. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to. Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan klumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah go indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? simbok mbok kula aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Soarki Simbok. Terus simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Oh. Ning mesti ngelingke le tangise Kok le? anu nduk. Nduk tangis. Anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksudnya. Telek Le Sukimin. Anu nduk Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne nduk lho. tangise subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Pengen dicepaki ruko. Yo sarung kok ruko. Garendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Salah satune harga ngeten mati. Mbak Mimin Mbak Nggih, Apri. pripun? Ini kok pengalaman kula pribadi. Nggih. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Nggih. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bu Kesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Oh, nggih. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Nggih. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak, ibuke Bu Kesi mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Iya, Le," ngoten niku. Mboten Ning rak ngormati Nggih, ngormati kan Ngormati. bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Lah. Anu cara sambul nggih pun demes. Nggih. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek sing wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki Aku ya gumun lho, Lek. Lek. Ngerti glora. Gelang awet corona ngantek saya ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang Kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing wong iri sing pikirane jahil metakil dengki srei mesti ndarani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Leripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi piyai putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan Ngeten iki dudu berarti nggone. nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawung. Nek kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan umpama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono kok. Lah Obat korek. nek kalung ngono paribasan digadekke umpama ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk Kehormatan. pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Nepen. Arah nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Heeh. Lah nek dian nganti aku lho, diaweng wong rene diblusukke ning Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Mbak Sing Mimin, ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Umbul Pengging. Setiap malam Jumat. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngaji SD anu Pirang kae. tahun kali? Kae 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh, Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa?
Adi praktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksudnya aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktekken rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nglatke rene. Ngalah. Ngerti ya endi sing Gak aku konsentrasi mbok ranah pribadi kira tiba nang panggung ngono lho. Waduh. lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune Nah. pas ngamen. Iya dah. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, nek kula kalem to. Oh iya. Doel sukanya doel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lihat kening licin lihat body mulus tak tahan lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tata wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman Tau dirombong kae lho, Lek. nek dirombong kae dibayar duit palsu. Aku ngamuk, Mas. Piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep moyo ya ben ngono ki terus. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis Ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mah wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Lala. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semoten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup betul, itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelar nanging berproses saka wit cilik ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to, Pak. Nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, karo tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop kok ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngono ya iso to. Pinong ki gumun. Ngapa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Iki- Nek kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Leres. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali.